Lho. Dadi wong-wong sing gawe geger, gawe kisruh, gawe gendro kuwi mau ana sing ngongkon, wonten sing mbayari Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Lah banjur? Lah banjur sapa Ugrasena? Banjur sapa? Banjur sapa pawongan sing ora seneng kelawan paprintahan sing tak asta? Suksmana mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun kang angka sepisan tan lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang urbeng dumadi. Ya mung panjenengane kang malimbarke berkah, kenikmatan, keselamatan lan katentreman lair trusing batin. Tumrap para warga gung kang mapan ana bumi negara Mandura kene. Arya Prabu kadangipun Kakang Yayi winantu ing Karaharjan sapraptane jeneng sira Yayi Arya Prabu Rukma. Kawula nuwun inggih awit berkah pangestu Paduka Koko Prabu lulus raharja pisowanan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada Paduka Koko Prabu. Iya Yayi. Banget panarimaning pun Kakang gawe bombong jroning nala. Ora liwat pangestunipun Kakang Mara Gage Tampanana Arya Prabu Rukma. Nuwun inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampi ing tangan kalih kacandhi saengga jimat paripih awit pangestu Paduka saged handayani dhateng widadanipun sedaya prakawula saindenging praja bumi Mandura punika Koko Prabu. Mangkono Yayi iya. Sawetara diprayogakne anggonmu lungguh ya di Arya Prabu Rukma. Nuwun inggih ngestoaken dawuh Koko Prabu. Karaos boten kirang prayogi lenggahipun pun Yayi. Ugrasena padha becik sak tekamu ya di Ugrasena. Kawula nuwun inggih awit berkah pangestu Paduka niskala sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap pepada Paduka Koko Prabu Basudewa. Oh iya. Wis ndak tampa agawe mongkok birawa jroning ati. Ora liwat pangestune pun Kakang wae tampanana ya di nuwun inggih kacandhi andadosaken jimating gesang kula diprayogake nggonmu lungguh. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Karaos boten kirang prayogi lenggahipun Kang Rayi Ugrasena Koko Prabu lan kabeh wae para sentananing negara medune marang para wadyabala Mandura kabeh wae becik sing lungguh ana dhuwur becik sing lungguh ana ngisor. Para sentana negara Mandura mudune para wadyabala Mandura diprayogake anggone lungguh ya. Uga ora lali emban-emban putri-putri angning negara Mandura tukang masak-masak ana ing negara Mandura ing pasewakan Setinggil Praja Mandura kene diprayogake anggone lungguh ya. Iya. Wedok ngungkuli wong lanang. Apa peh wong wedok lambene loro.
Yayi. Yayarya Prabu Rukma. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh Ka Prabu. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh Ka Prabu. Mumpung karo sing gawe urip isih diwenehi kesempatan aku kelawan si Adi sakloron jagongan mapan ana ing setinggil praja Mandura iki. Pun Kakang minangka dadi songsong agung pengayomaning para kawula kang mapan ana ing negara Mandura iki. Pun Kakang ndarbeni gegayuhan, pun Kakang duweni kepenginan bisa warga gong kang mapan ana negara Mandura iki uripe tansah ayom-ayem tentrem sahandap pengayomane pun Kakang Prabu Basudewa. Nuwun inggih Koko Prabu. Mulut ing dina iki babakan sing tak suwunke pirsa marang si Adi utamane marang jeneng sira Yayi Ugrasena. Kenang apa kok sing ndak utamake ana ing setinggil praja Mandura ing ripalungguhan sakmengko Yayi Ugrasena karana jalaran bab kayuwanan kang sarta katentremaning negara Mandura iki tak pasrahake marang jeneng sira Yayi Ugrasena. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Mara gage Grasena. Ugrasena rada majuwa lungguhe si Adi. Rada lungguwa maju anggonmu lenggah Yayi Ugrasena bakal ana sing tak suwunke katrangan kelawan adiku sing tak tresnani Yayi Ugrasena. Permara reh mangus wamya ngambrangeng kati karonaning kaswasih ring marga Hamalatkung risang gandha mastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara mayahanto Grasena kula wonten dawuh Koko Prabu wanter tinimbalan paduka Koko Prabu Basudewa dumateng keng rayipun Ugrasena ya ngene Yudi aku bakal takon marang si Adi Yayi Ugrasena mara gage wangsulane Yayi Ugrasena iki mengko aja kok tambahi aja kok kurangi aja nganti iki mengko ana tetembungan wimbuhing pawarta sudaning titipan matura witing klapa saklugune jumbuh kelawan kasunyatan kang gumelar ana ing negara Mandura iki. Yayi piye paran pawaratane warga gong ingkang mapan ana ing negara Mandura iki? Becik kang mapan ana Kutaraja, becik kang ana Karang Padesan. Ora kake Wangsulana Grasena. Nuwun inggih Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang agung waleh-waleh menapa pancen sawetawis ari punika wonten babakan ingkang badhe kula andharaken wonten ngarsa paduka. Lho musik. Babakan apa Ugrasena? Mekaten.
babakan ingkang magepokan kaliyan kahananipun para kawula paduka ing praja negari Mandura kalenggahan sakmangke Duh Koko Prabu. Heeh. Jur piye Ugrasena? Jur piye? Ngaten Koko Prabu. Dungkap wanci menika para kawula paduka sae ingkang mapan ing kitha raja, sae ingkang mapan ing Karang Padesan boten saged angraosaken katentreman, boten saged angraosaken dahar kanthi sekeca, ngunjuk kanthi seger kang sarta nindra kanthi jenjem. Jalaran manahipun para kawula paduka ing praja Mandura kabebidung raos kuwatir kang sarta raos wasumelang Duh Koko Prabu. Osik. Iya gene Ugrasena. Iya gene kawulaku nandhang kang kaya mangkono Koko Prabu. Sedaya wau saged dumadi awit saben dalu wonten segrombolan tiyang, segrombolan pawongan ingkang pendak wanci gawe kisruh, gawe geger, gawe gendro ing wilayah negari Mandura sakupengipun mriki Duh Koko Prabu. Lho. Dadi sawetara wanci iki ana pawongan sing cacahe udakara kalih dosonan. Gawe geger, gawe gendro lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Mboten namung mekaten. Tiang-tiang niku wanuh-wani jejarah rayah bandhanipun para kawula paduka ing negari Mandura. Mboten kandhek semanten tiang-tiang kala wau pantun nuwuhaken Rajapati mila mboten nama aneh, mboten nama mokal saben ari punika warga paduka setunggal kalih wonten ingkang dumugining pralaya Duh Koko Prabu. Awit inggih namung pakartining watakipun tumindakipun segrombolan tiyang utawi pawongan-pawongan kala wau. Osik, Ugrasena wonten dawuh. Iki banget bebayani tumrap para wargaku ing praja Mandura Ugrasena. Lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Yen ana kedadian kang mangkono kuwi, Yayi Ugrasena kang pinatah dadi pengayomaning para kawula apa ya mung cukup meneng wae. Apa terus jeneng sira Yayi Ugrasena melu kumrembyah kang sarta jumangkah murih bisane iso dikendhaleni katentreman negara Mandura iki mau Yayi Koko Prabu. Piye? Kapareng matur. Senadyan to kula mboten kaparentah kang rayi mesti jumangkah. Senadyan to Ugrasena mboten kaparentah kula mesti kumrembyah. Apa sing wis kok tindake Ugrasena? Koko Prabu, kanthi cara kula nyebar wadyabala telik sandi ngawekani tiyang-tiyang ingkang adamel geger kala wau Duh Koko Prabu. Lah banjur wis ana asile apa durung pangestunipun Duh Koko Prabu Basudewa? Setunggal kalih tiyang-tiyang kala wau saged kajepeng lajeng dipun sowanaken dhateng kula. Sademah saged kula suwuni katerangan. Koko Prabu kawuni ngono. Tiyang-tiyang ingkang gawe kisruh pendak dalu gawe geger pendak ratri kala wau miturut katerangan ingkang kula tampi pancen sengaja dipun kengken. Dipun perintah kalian salah sawijining pawongan ingkang boten sarujuk kalian peperintahanipun ingkang paduka Koko Prabu Basudewa Asta. Lho. Dadi wong-wong sing gawe geger, gawe kisruh, gawe gendro kuwi mau ana sing ngongkon, wonten sing mbayari Duh Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Lah banjur sapa Ugrasena? Banjur sapa? Banjur sapa pawongan sing ora seneng kelawan paprintahan sing tak asta? Kamangka Basudewa wis ndak ati-ati oleh Kusrawung, aja nganti aku gawe catune atine wong liya.
niku ingkang namine menungsa Koko Prabu. Manungsa menika tipake padha lonjong ning atinipun cok-cok odo ora golong Koko Prabu. Ya. Lah banjur sing perintah sapa Grosena? Sing bayari sapa? Punika ingkang Radi Ewet anggen kula matur Koko Prabu. Radi Ewet sajroning manah kawula. Ora usah nganggo Durgama Sangga Rungki, reguh Kang Sarta Pakewuh. Mara gage matura sing perintah sapa, sing bayari sapa? Ugrasena. Koko Prabu ingkang ngadeg wonten wingkingipun tiyang-tiyang menika taksih kulit daging paduka piyambak ingkang perintah tiyang-tiyang gawe onar kala wau maksih kulit daging paduka piyambak tan asanes dipati ing Sengkapura nenggih Baswara Kangsa duh Koko Prabu ladala. Leng-lenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanen ing lirlena tanpa kanen yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama ing ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara aku krasa aku ngerti ya Ugrasena. Yen to klebate tembungmu iki mengko bakale nyampluk anakku si Kangsa Dewa. Lah dalah ora lidok ujare wong gaplok, kowe kandha kanthi cetha ngegra kang tanpa warana. Yen to wong sing ngadeg ana sak mburine pengkesruh iki mau ora ana liya ya mung si Baswara Kangsa Ratu Dipati ing Sengkapura. Pancen nyatanipun kados mekaten duh Koko Prabu. Ya. Yen to nyumurupi tumindake si Kangsa Dewa kang kaya mangkono kuwi mau, saya gedheke rasa pengati-atiku. Aku ngerti, aku mudeng, Basudewa tanggap. Yen si Kangsa Dewa mono gelak mangsa Bujung Wanci kepengin dadi ratu ana ing negara Mandura iki. Lah ngene Ugrasena. Bareng nyumurupi tingkah lakune si Kangsa Dewa kang kaya mangkono, senadyan to kae piye wae kae ya anakku. Yen to nyawang solah sloga muna-munine si Kangsa Dewa kang kaya mangkono, wekasanipun Kakang banjur kelingan. Basudewa kelingan pangandikaning para pinter. Para sarjana kang sujaning budi nate paring pangandikan yen to sing diarani wong mulya mono dudu Raja Brana sing nemtokke. Sing diarani wong mulya kuwi dudu derajat pangkat sing nemtokake, ning mulya-mulyane wong kuwi yen duweni anak sing gampang diatur.
anak sing gampang ditata bekti karo sing gawe urip ngestokke dawe wong tuwa saiki pedah apa Grasena derajat pangkate dhuwur duwite pirang-pirang mobile apik omahe magrong-magrong ning nek bendina direrujet atine karo pakartine anak sing ora bener tumindake ya to Grasena nuwun inggih Koko Prabu ya beda karo wong sing uripe sarwa pas-pasan saiki dipangan sesuk kudu golek sesuk dipangan sok ben kudu golek maneh ning nek nyawang pakarti ning anak sing gampang ditata gampang diatur bekti marang Gusti Limang Wanci ora keri anane mung nggih Pak nggih Mbok sendika dawuh Pak sendika dawuh Mbok nadyan to bandane iki kurang ning nek nyawang anak kang kaya ngono pakartine rasane kaya munggah swarga tunda sanga kuwi tenan Ugrasena nuwun inggih Koko Prabu dadi mulya-mulyane rasa kuwi dudu derajat pangkat sing nemtokke mulya-mulyaning jalma dudu bandane sing keceh sing nemtokake ning duwe anak sing gampang diatur gampang ditata ning nggonku ki ana Grasena ning nggonku ki ana menapa Koko Prabu wis wong melarat anake mbejijat pisan napa nggih lho tenan anake wong melarat mau kumpulane wong sugih kamangka anake wong sugih lagi ditukokke kendaraan anyar metu saka toko lah wekasane anake wong melarat mau kepengin ditukokke kendaraan anyar kaya anake wong sugih kuwi mau mongko bocah mau ora mikir kekuatane wong tuane sepira bareng kaya mangkono anane mung wani anane mung nesu ngerti kancane ditukokke sepeda motor anyar cah melarat mau ya kepengin sepeda motor anyar mulih tekan omah lawang omah dipancal mak bro boke metu mbok eneng apa le dasare mboke ya wis tuwa Mbok, aku tukokke sepeda motor anyar, Mbok. Aku tukokke sepeda motor anyar kaya kancaku kae. Nek nganti Mbok ra gelem nukokke, Mbok tak bleh gulune dina iki. Lho ngono kuwi lho. Coba ngono kuwi piye, ha? Saking wedi karo pengancame anak sing kaya ngono kuwi wekasane ora kita ngadol kebon mburi omah anake wong melarat mau ditukokke kendaraan anyar tenan lah dalah karepe wong tuane wong melarat mau ditukokke kendaraan anyar mau ben gelem bantu wong tuane ning ora bareng ditukokke kendaraan anyar isine bendina mung metu bendina mung ngluyur brang breng brang breng brang breng ngalor ngidul ngetan ngulon kamangka tetumpakan sing kaya ngono kuwi mbutuhake dhuwit nggo ngisi bahan bakare. Ora gelem saba omah nek dhuwite entek, bareng diwene dhuwit lunga neh. Gelem mulih nek disangoni bareng disangoni lunga neh. Suwe-suwe wong tuwa nyawang polahe anak sing kaya ngono kuwi, suwe-suwe ora kuat ngempet, bocah mau banjur diceluk, dilungguhke karo bapake. Le, kowe iki rene ya. Karepmu ki piye? Kowe iki nyawang kahanane wong tuamu. Wong tuamu ki lek nyambut gawe paribasan ndas nggo sikil nggo ndas. Bengi nggih awan-awan nggih bengi, mbok kowe iki bantu karo wong tuamu, ora kok senengane ngluyur, senengane dolan kaya ngono kuwi. Gandeng bocah kuwi mau dikandani dituturi karo wong tuane kahanane lagi mabuk. Dikandani malah maneni, dituturi malah mentelengi. Suwe-suwe wong tuwa ora kuat ngempet kesabaran nganti kewetu ucape bapake. Yoh, Le.
yen kowe ora kenek ditata kowe minggato. Lah dalah minggat tenan krungu kabar 3 sasi ning Magetan ngetengi wong. Ora pusing ngono wong tuwa. Mula Grasena sing nemtokke watake anak kuwi ana 3 perkara. Ji, panggula wentahe bapak ibu guru ana sekolahan, angka 2. Panggula wentahe wong tuwa ana omah, 3 lingkungan. Kuwi sing banget nemtokke. Kowe ngerti dhewe to? Lingkungan kumpulane kangsa dewa. Kuwi rak lingkungane buta. Mongko sipating buta kuwi buta buteng betangane yaya. Buta ki yen kepepet mangan kancane dhewe. Mula ora mokal yen dheweke kepengin enggal dadi ratu, mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Dheweke pengin dadi wong nomor 1 ana ing negara Mandura. Prayitna sing ati-ati ya Dimas. Prayitna sing ati-ati. Iki wujute pacoban marang aku lan Yayi Ugrasena. Ujian saka Gusti kang murbeng dumadi. Karyaku karo kowe kuat nampa pacoban iki apa ora? Lagi cawawan sabda Horekang sumewa gegering pasewakan ong kathah samyana arga wonten dwi rada mekta pedhot king pantilan kuda tilar pandengan ong lagi cobawan sabda horek kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana arka wonten dwi rada mata